Liwang Sumono Madin Luwih Ono Sasmintaning Sun Jagat Wasisaning Bathara Paman Paman Bloso Jenar Ayo ndadekake kagiat Pangeran Si Paman Maniro Bijiwen Den Ngajengan Maniro Paman Patih Haryo Sengkuni Kawula ana non ger anak Prabu Sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget wates sing manak pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitir acaruk maras nanging sarumunten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan ngger wanter sabda pangandika paduka keparing ing bapa ing kepatihan cumadung dawuh paman bloso jenar nggih Kadiparan hanggen si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina paman Patih Haryo Sengkuni nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan Gusti kula ingkang sinuwun menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nongger kawula non-non paman bloso jenar dadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakno anggone pengenira ngadhep ngarsaning maniro paman Patih Haryo Sengkuni sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang bapa kunjuk sanda pepodo paduka anak Prabu Ngestina sampun lo tampi dawah sami-sami mugi kaprayogakno anggen jengandika lenggah paman Ploso Jenar Kawula non kira anak Prabu sampun mboten kirang prayogi Bapa Menembah Durna Sarawu paduka wonten ing dadul negari Ngestina Katuran Karaharjan Rawu Jengandika Bapa Menembah Durna Bapa ing Sukalima Astaka Swala Sila Bertapa Suwanu Gimbal Sumarante Sumarante Hawela Hawela Kula nuwun inggih Nger tansah pinanganing kawidadan ring sambi kula sawanipun ing Bapa ing Sukalima Manggya widodane sekala sowan kula tebih saking sambi kala. Napa kepareng ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasengke cakno anggen jengandika lenggah bapa Prembanduna. Kula nak nan. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Gatra negari Ngestina menika nggir anak Prabu Ngestina. Kakang Prabu Karna ing Kawungga. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Datul ya negari Ngestina Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nuwun Yayi sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngestina Yayi Prabu Duryudana kula tampi karya bombong birawaning manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga Kawula nuwun nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ingkang raka ing Awangga. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Sampun mboten kirang prayogi pisowanipun ing abdipun Kartomarmo. Namung delan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis datompo siap diatur bekti lawan pun Kakang. Ora liwat pangestu nempun Kakang Wratakna mringkadaning ingsun kang padha gantung sebo. Yayi Kartomarmo. Menawi paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Lan datanen pro Wadyabala lan Nayaka ing padha gantung sebo. Aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng Manira diambabarake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawaken tartemtu ingkang rayi namung ngendikani Kanjeng Koko Prabu. Nun mangke Kanjeng Hyang. Hyang Mahatma Siwara Bisma.
sarawu jengan diko kanjeng yang geng wayah ingestino pun Duryudana ngaturakan pasegan pun orami kunjuk sanda pepodo paduko kanjeng yang sesembahan kulo ingetal kondo yang mahatmur si Wolobismo. Oh, mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Iya, iya. Putu Prabu Ngestino. Ngaturake pasegan tu meraping pun yang ingetal kondo, mus ndak tompo kan dilego legawaning penggaling pun yang ora liwat. Pudyo astuti ning pun yang tanpa nono kulup kurupati. Lo mendingo jimat paribe. Daya nono ingga sandusan. Paring maistu batuku kanjeng yang amawahono kabagianing kesanggulo. Kanjeng yang sohombo tenlanggung kasuki cakno hanggen jengan dikolenggah. Kurupati yo, kaya wis ora kurang prayuga. Sawane yang ngental kondo marang negara Ngestina dina samengko iki nggir Joko Pitana. Saestu anda dosaken kagiat raos sing manah. Dene rawuh jengan diku kanjeng yang ingkang boten tecolo ingkang saderengipun. Menawi dipun keparengaken wonten menapa darunanipun dene jengan diku kanjeng yang kepareng rawuh wonten negari Ngestina yang Kurupati wonten timbalan. Gajek yen etungan yuswa mono sira putu Prabu Ngestina kuwi durung keladuk sepuh. Ih, kasinggihan mekaten. Nanging kena ngopo? Putu Prabu wis supe kelawan lakon ingkang nembe wae lakon. Nalika pun yang nampa nawala saka putu Prabu Ngestina ingkang lereke isining nawala, dina samengko iki pun yang katimbalan sowan marang Praja Ngestina. Nganti persasa tak gelak laku ning Bisma enggal prapta ning Datulya Negara Ngestina ora ana ingkang gumana musik sarta ingkang dak ajab kejaba mung nampa pangandikaning putu Prabu Ngestina ana apa lha kok dadi putu Prabu nganakake pasewakan ingkang benih kalana dedet ingkang wis mongko katon luwih gedhe tinimbang ingkang wis kelakon umbul-umbul gendera kabeh mbok pajang ana ing alun-alun Negara Ngestina malah katon akeh para kawula ingkang padha yasa pepanggungan ingkang ana ing alun-alun Negara Ngestina iki bakal eneng apa Kurupati yen dikeparengake pun yang nyadong dawuh nyadong timbalaning putu Prabu Ngestina yen dikeparengake dimidhangetake sanggane para nayaka lan punggawa mara coba paringa pangandikan nanging yen iki kabeh mau wadi tu mraping para sentana nayaka Ngestina ayo ndak derekake manjing jroning kedaton pepanggihan catur nitra kelawan Hyang Ming Ngetal Kondo Duryudana mara gage ambabarana marang pun Hyang Ming Ngetal Kondo kulup Kurupati hendra ingkang puswita rum kasiling samirana mri pong sekar kadung kandanyo ing maweh raras renaning driya Kanjeng Hyang anggenipun ingkang wayah Ngestina ngaturi rawuhipun para sepuh
Para punggawa Nayaka miwajeng ngandika Kanjeng Eyang Kethal Kondha wonten negari Ngastina. Dinten samangke mriku. Anggen kula badhe ngucapaken syukur ngersanipun Gusti. Kanthi ngawontenaken suka, suka parisuka mangun sukaning manah. Kula nedya ngawontenaken keramaian ageng-agengan wonten negari Ngastina. Tandha raos syukuripun ingkang wayah ing Ngastina pun Duryudana kunjuk ngersaning Gusti Akarya Jagat. Kusik. Putu Prabu paring pangandikan nggone bakal nganakake suka-suka parisuka gedhen ana ing negara Ngastina. Rupyan-rupyan seneng-seneng katandha ngucapake syukur marang panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Mula cubota saiki aku tak takon karo sliramu. Apa to ingkang dumadi teko Putu Prabu bakal nganakake seneng-seneng suka-suka ning negara Ngastina? Iya, mugi dados ning kawiningan kados menapa bombonge manah kula. Dene dinten sak mangke kelilip kula wonten ing Madyapada menika sampun sirna. Kelilipipun Duryudana anggen kula lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina menika sampun sirna. Kelilip kasinggihan. Monggo miturut pitunganipun yang Ngetal Kondha gajeki Putu Prabu Ngastina kuwi dan ora duwe mungsuh, ora darbi mungsuh. Lah sing tok anggel kelilip sapa? Mboten sanes kejawi namung para Pandhawa. Lho, Kusik, Pandhawa kuwi dulurmu. Monggo anggenipun sami badhe mestani. Ning tumrap kula Pandhawa menika satru mung ing cangklakan. Menawi Pandhawa dereng atang-atang dados batang, Duryudana anggenipun lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina menika salaminipun mboten badhe ngraosaken ayem. Kula salaminipun mboten badhe ngraosaken tentrem. Mila sampun kula tetepaken bilih Pandhawa pejah, mila kula kedah ngucapaken syukur dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat. Kusik. Lah saiki aku tak takon. Nggone Putu Prabu bakal nganakake rasa syukur ngersaning Gusti sarana suka-suka parisuka. Sira Putu Prabu nyukuri marang pati ning para Pandhawa, apa Pandhawa putuku wis padha tekaning pati? Sampun. Lho. Putuku Pandhawa mapan ana ing alas Kamiyaka dadi wong buangan 12 taun. Dadi wong umpetan setahun. Mergo kalah dadu duk nalika ana ing negara Ngastina. Lah kok Putu Prabu Ngastina iso paring dawuh yen Pandhawa tekaning pati kuwi dasarmu apa? Mawi dasar ingkang gumathok. Gumathoke nggon endi? Mergi wonten satunggiling Nayaka punggawa Ngastina ingkang ngatur pelaporan dhateng kula. Punggawa Nayaka Ngastina ingkang ngatur pelaporan lawan Putu Prabu. Kasinggihan mekaten. Bilih Pandhawa sampun pejah wonten telenging wana Kamiyaka dipun tedha bangsaning berkasaan jim setan mapanipun wonten tepining telaga Dwita. Yang kabungane ngemekaten menika kula wau badhe kula aturaken raos syukur kula dhateng panguwasaning Gusti sarana kula ngawontenaken suka-suka parisuka wonten madyaning negari Ngastina. Wiladal. Ya. Ning Kusik. Aja mbok senggupane yang iki bakal nalesih kelawan kahanan ingkang bakal mbok lakoni ora. Ning jejering wong tuwa mung kepengin apa ingkang mbok tindakake mau nganggo dasar-dasar kasunyatan. Saiki mara coba aku tak takon karo sliramu. Iye. Putu Prabu Ngastina entuk kabar yen to Pandhawa tekaning pati ana ing tepining telaga Dewita mapan ana ing alas Kamiyaka. Nayaka punggawa sing ngatur pelaporan kaya mau ngono mau sapa? Sapa gage prasaja? Mboten sanes kejawi namung Paman Plasa Jenar, Paman Patih Harya Sengkuni. Lah rak tenan to. Aku wis mbedhek yen to ingkang bakal atur pelaporan mesti Patih Sengkuni. Kusik, apa mbok keparengake aku tak sambung rembug karo Patih Sengkuni? Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang kanggo nalesih bener lan orane pawarta ingkang diaturake Patih Sengkuni marang sira Putu Prabu Ngastina. Mula lilanono aku tak sambung rembug ora ketang sedilo karo Patih Sengkuni. Kula semanggaken. Suman Sengkuni Trigantal Pati. Kula wonten dawuh. Kowe kok kaya wong masuk angin to? Ditimbali karo Begawan Bisma, mbok yo sing sigrak. Aja-aja kowe nggonmu tak timbali mau mergo kowe wedi tumuli aturmu rada groyok. Mboten penemban, wonten dawuh. Lah rak ngono. Dadi cetha penampaning Bisma.
Aku tak takon karo kowe wangsul ana pitakon kanthi pertitis ya Sengkuni. Inggih. Kula badhe matur menapa wontenipun. Kowe matur karo Putu Prabu yen Pandhawa mati ana ing telenging wana Kamiyaka. Papane ing tepining Telaga Dewita. Bener ngono? Inggih, kasinggihan mekaten. Lah, yen pancen bener kaya mengkono, saiki aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Lan buktine apa? Sabab wong ngatur pelaporan lawan ratu mau yen tanpa bukti urung iso digagapi bener lan lupute. Mula saiki aku tak takon karo kowe buktine apa mara gage kowe matura ingkang cetha karo Bisma. Suman, matura ingkang prasaja. Nggih. Nalika semanten kula dipun dawuh supados niti priksa dhateng kawontenanipun Pandhawa ingkang mapan wonten wana Kamiyaka. Dumadakan nalika semanten lampah kula dumugi wonten telenging Telaga Dewita. Wonten ing mriku kula manggihaken kuwanda ingkang sampun wujud rongkongan menungsa cacahipun 6. Tumuli rongkongan cacah 6 menika kala wau kula kukup lan lajeng kula aturaken dhateng ngarsanipun anak Prabu Ngestina, cetha menawi menika rongkonganipun Pandhawa gangsal lan setunggal inggih menika pun garwa Puntadewa Wara Drupadi. Sabab kula saged mesthekaken menawi rongkongan menungsa 6 menika rongkonganipun Pandhawa penemban prisa piyambak. Wana Kamiyaka menika wana ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Mboten wonten titah ingkang wantun mlebet telenging wana Kamiyaka. Mongko nyatanipun ingkang dipun tundung supados mlebet telenging wana Kamiyaka menika Pandhawa ateges titah ingkang mapan wonten ing wana Kamiyaka menika mboten wonten sanesipun kejawi namung para Pandhawa. Mila rongkongan 6 menika saged kula pesthekaken bilih menika rongkonganipun Pandhawa kaliyan pun Wara Drupadi. Oh, dadi dasarmu perkara kuwi. Inggih, mekaten Premban. Kusik. Saiki aku tak takon karo kowe, yen kowe iso ngarani rongkongan menungsa ingkang mung kari balung mau rongkonganing Pandhawa, lehmu iso ngerti yen kuwi Pandhawa saka ngendi? Wong nyatane kuwi mung kari balung. Nggonmu matur marang kesaning Putu Prabu Ngestina mau mung pengaran-aran, tegese kuwi kabeh metu saka pambudi dayaning rasamu. Nggonmu ngarani marang rongkongan 6 mau wujuding para Pandhawa ning saktenane upama dadi bukti, upama dikon buktekke rongkongan balung mau apa Pandhawa apa dudu, kowe ora iso nglakoni. Kowe ora iso ngaturake. Kuwi mung pandugamu wae to Sengkuni. Leh, nuwun sewu. Panduka ning kula nuwun sewu. Menika kathah leresipun tinimbang lepatipun. Kok akeh benere tinimbang salahe dasarmu apa? Dasar kula sampun laturaken ing ajeng mboten wonten tiyang kang wantun wedhut wonten telenging wana Kamiyaka. Ateges ingkang mapan wonten telenging wana Kamiyaka menika wujuding titah ngubadara menika namung Pandhawa ing nedheng nampi paukuman buangan 12 taun wonten telenging wana Kamiyaka Premban. Ngono. Nggih. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Patine Pandhawa kok ana ing tepining Telaga Dewita kuwi sebabe apa? Krana Telaga Dewita menika papanipun berkasaan jim setan. Tartemtu kemawon Pandhawa dipun tedha bangsaning Gandarwa, bangsaning berkasaan, menapa malih bangsaning jim setan periprayangan. Menika ingkang dados jalaran Pandhawa tekaning pati. Lah sing alasanmu sing iki sing aku ora gathuk. Nuwun sewu kok mboten gathuk. Mergo ngene Sengkuni kowe tak kandhani ya. Janjane kowe iki ngerti, ning kowe iki etok-etok ora weruh. Liripun kados pundi dene paduka maring dawuh mekaten, kowe ngerti to? Pandhawa kuwi nggone laku prihatin, laku tapa. Pandhawa kuwi ora kok ming nalika Pandhawa wis dewasa iki. Ning wiwit Pandhawa bocah, kuwi wis digula wentah laku prihatin, laku tapa brata, laku sesirih menyang papan-papan ingkang gawat kliwat. Mula yen to Pandhawa iki dibuang ana ing wana Kamiyaka kuwi tumrap aku Pandhawa kok ora rumangsa dibuang ana ing papan ingkang langka. Nanging Pandhawa kaya dibalekake malang asal mula bukane. Lan kowe tak jarwani, apa to sababe dene Pandhawa kulina prihatin, kulina tapa brata, kulina laku-laku kuwi merga saka wae nggonmu duwe rasa serik karo para Pandhawa. Kok panjenengan paring dawuh mekaten? Lho, mesine aku ngerti. Pandhawa bocah Kurawa bocah janjane Pandhawa karo Kurawa kuwi padha rukun ning mbok bentik-bentike supaya padha pisah supaya padha regejegan pamriye Pandhawa supaya lunga saka negara Ngastina. Nek Pandhawa lunga saka negara Ngastina
ngestina dilenggahi dening Putu Prabu Kurupati, tumuli kowe slegrang-slegreng nyam kamukten kowe dadi patih mangan sak blenduke wetengmu bondo negara Ngastina. Ya apa ora? Ya apa ora? Kirangan. Kowe iki nek ditakoni kaya ngono kuwi. Mula wiwit bocah nganti tekan dewasa, Kurawa karo Pandhawa mbok bentik-bentike. Pamriya apa? Pandhawa supaya lunga saka negara Ngastina. Lah wohing serikmu marang para Pandhawa mau dadi tumindak ingkang apik tumraping para Pandhawa. Nggone merga saka serikmu lan para Pandhawa, Pandhawa mbok gusah saka negara Ngastina, manjing alas, manjing wana, munggah gunung medun jurang dadi tapane Pandhawa. Mula Pandhawa nek dibuang ning Kamiyaka 12 taun kuwi tumrap aku ra ndirasa kuwatir sithik-sithik. Arepa Kamiyaka kuwi papan gawat liwat wingit kepati satu mara satu mati. Niyen klebon para Pandhawa, papan sing wingit dadi ayem, dadi tentrem. Kuwi sing kelakon sengguni. Dadi nuwun sewu. Yen kuwi duwe rasa serik karo wong, terus wonge mau manggih kabagyan, kuwi janjane pengilo kanggone kowe lan kowe iso ngaca marang kahanan kuwi. Yen to wong serik kalawan wong liya kuwi awoe sing mbok sriki mau mesti bakal nemu kabagyan. Wis to kuwi petungen. Inggih. Mula nek kowe kanthi dasar Pandhawa mati dipangan buta, dipangan gandarwa, dipangan berkasaan jim setan priprayangan, terus kowe ngaturke rongkongan wujud rongkongan menungso 6 cacahe marang ngersane Putu Prabu Kurupati, mbok aturake yen kuwi rongkongan Pandhawa. Kuwi kabeh mau ora nyata. Mergo Pandhawa kuwi nuwun sewu lho. Yen manggon ana ing alas, Pandhawa kuwi ora bakal kekurangan mergo pendak-pendak tansah dipunjung dening para Brahmana, Pendhita Resi Wiku Winasih Sewa Sugata kang mapan ana ing alas. Wujude woh-wohan kinarya dedaharan lan sak piturute. Mergo Pandhawa tantrah ditresnani dening para Brahmana, ditresnani dening para pendhita. Kuwi yen Pandhawa mapan ana ing alas. Yen Pandhawa mapan ana ing karang pradesan, akeh sing padha ngampirake, akeh sing padha kepengin ditunggoni dening para Pandhawa. Mergo Pandhawa tansah duweni ulah tetanen lan tansah menehi ilmu marang wong karang pradesan. Mula wong desa kuwi do tresna karo Pandhawa. Yen Pandhawa mapan ana ing negara, mesti rinangkul dening nalindra ingkang lenggah ing negara kuno, mergo kabeh ratu sak donya kuwi wis tau tate keputangan budi karo Pandhawa. Sengguni kula wonten dawuh. Begi tak tuturi. Inggih, niki kula nyatet kok. Dadi kowe ngerti ya, mula nek kowe kuwi ngandhake ento Pandhawa tekaning pati ning wana Kamiyaka kuwi goro. Lah saiki ngene, beda lereke. Inggih. Ora sak rembug perkara Pandhawa. Penemune Bisma Pandhawa urip, penemune Sengguni Pandhawa mati, mangsa Baranga. Ning tumrap aku Pandhawa urip. Inggih, monggo. Wong menika pemanggipun piyambak-piyambak. Nek tumrap kula Pandhawa sampun pejah, sampun wujud rongkongan menungso, malah sak mangke sampun kula petak wonten taman makam pahlawan negari Ngastina. Ya wis sakaremu sengguni sakaremu wong sing jeneng rembugan karo kowe iki ora bakal iso menang ya mung titen-titenan wae. Nek tumrap Bisma Pandhawa isih urip, Pandhawa isih sugeng apali purna, Pandhawa isih mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Mergo muktine Pandhawa kuwi ora kudu kemul brana picis, kudu lungguh marang kursi derajat pangkat ora. Kuwi dudu ngelmu ning para Pandhawa. Tumrap Pandhawa mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda kuwi ora kok sinandhang wujuding brana picis sing akeh sarta lenggah dampar ke prabun kuwi ora sengguni. Inggih. Saiki beda sing tak rembug. Inggih. Malah babar pisan gandeng ning kene kabeh mau wis kebuka lorekmu, mula babar pisan arep tak ketokke alammu mangkir miyen. Sang Tapa Panembahan Bisma paring dawuh mekaten, kula nuwun sewu, kula menika sampun dados patih, patih ingkang sae, patih ingkang estu padha dawuh ing Nalindra kok panjenengan badhe mbikak awon kula. Ana ing swijining crita wae sengguni, ana ing swijining crita. Apa mbok anggap Bisma kuwi ora ngawuningane terus aku ora weruh? Iya. Apa mbok anggap aku kuwi ora weruh terus aku ora bisa ngarani lawan kowe? Aja ngono sengkene. Kowe tak kandhani ya. Apa to sababe kok Pandhawa nganti dibuang ana ing alas 12 taun mergo kalah sesukan dadu? Sepisan iki kowe tak jujuk dhisik
upama kowe iki jujur, kowe olah dadu, kowe dolanan dadu karo Puntadewa, mbok nganti sirahmu tekan sikil kowe ora menang. Inggih. Lah mbok nganti sirah mbok nggo sikil, sikil nggo mbok sirah, nek perkara dolanan dadu karo Puntadewa, kowe ora menang. Ning ora kok Puntadewa iki karep olah dadu dienggo ngabotoan ora. Pancen diparingi kepinteran kaya ngono dening panguwasa. Janjane kowe ming kebegan rasa wedi karo Duryudana. Ajrihipun perkara menapa? Wedine nek Pandhawa nganti njaluk negara Ngastina ya ora. Nek Pandhawa njaluk negara Ngastina, kowe ora duwe layang kekancingan, duweni hak kewajiban tumraping negara Ngastina. Merga Ngastina iki darbe ing para Pandhawa. Mula pendak dina karo Kurupati putuku kuwi sing tok rembug ming piye carane mateni Pandhawa. Inggih. Lah, rak ngono diakoni malah kepenak kok. Tumuli tok tantang sesukan dadu. Nek jane ku Puntadewa kae ora gelem ngadani sesukan dadu iku ora bakal gelem. Ning mergo wedi karo dulur tuwa, gedene rasa tresna kalawan sedulur tuwa, gedene rasa ngabekti kalawan sedulur tuwa. Puntadewa ingkang wedi dosa mergo sesukan dadu keplalah kudu nglakoni dosa ngladeni kadange tuwa si Kurupati olah sesukan dadu. Bandane diresiki nganti negarane ditotohke, kabeh-kabeh ditotohke, nganti bojone dhewe ditotohke iki mergo apa? Ming mergo nglegani karo dulur tuwa. Kuwi apike aten-atene putuku si Puntadewa. Mung mergo wedi karo dulur tuwa wing nganti bojone dhewe ditotohke ning sukan dadu, dilarak karo si Dursasana nganti katon wentise wong wadon ingkang di rojah rajah nganti katon wentise kuwi mujudake suwijining kewirangan ing ora bakal ilang selawase urip. Ning Puntadewa tetep nampa, Puntadewa tetep nrimo. Lah iki lho ning kene iki lho. Kurupati, wonten timbalan. Padha-padha trah begawan miyasa bumi langit kahanane. Kok bumi langit? Padha-padha putu abiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi bedane kulo lan Pandhawa kuwi bumi karo langit? Yen Pandhawa tansah nengenake marang tumindak becik kautaman, ning nek Kurawa kok tansah tumindak ingkang tansah nalisir saka angger-anggering kautaman. Ning jebul saka pitungane Bisma, kabeh mau ora lupute Kurawa, ning lupute sing nyanding Kurawa wis ngono wae. Inggih. Yen Pandhawa disanding para pendhita, para brahmana, para sewa sugata, para wiku ingkang tansah nularake marang ilmu, ingkang tansah maringi marang pangerten ingkang becik-becik. Ning yen Kurawa disanding kok tilas maling. Sinten Kanjeng Hyang? Ora usah dadak tak dumuk. Wonge mesti wis krasa. Kula sinuwun. Kula mboten badhe selak lho. Dipun menapak-menapakno ingkang dipun lokaken menika kula. Pancen sengkune menika nggone Allah. Pancen sengkune menika nggone elek. Sengkune menika sampun lekoh. Dados kula menika tumindak sae kemawon tansah ngrungkepi dhateng jiwa. Anggen kula dadi kewajiban minangka patih. Ewa semanten tetep dipun lepataken dening Sang Persira Bisma. Wis eta, ora ngluputke. Ning kabeh mau sing tak kandhake rak nyata to. Ah nggih. Nyata ora? Ah nggih. Ah nggih nyata. Lah, nek nyata kuwi diakoni malah apik. Wong iki nek gelem ngakoni keluputane dhewe, ngakoni benere wong liya, kowe tak kandhani ya sengkuni, kuwi apik-apike wong. Ning wong iki nek ngetokke karo benere dhewe, ngakoni benere wong liya, kuwi tataran sing nomor loro. Inggih. Sing pungkasan, wong iki nek ora gelem ngakoni benere liyan, ning benerke salahe dhewe, kuwi remuk-remuke menungso. Ngerti? Inggih. Sapa ngono? Kula. Inggih. Inggih. Nyatanipun tumrap kula Pandhawa sampun pecah inggih sampun. Botuna. Wonten dawuh, Ger. Badhe paring pangantikan menapa? Nuwun sewu. Nyatanipun menawi dipun glejah pangantikanipun Sang Mahatmarsiwara Bisma menika kepa ora nyata. Sampun ngantos paduka tumuli pitados dhateng aturipun tiyang ingkang kirang tanggel jawab, Ger. Kula nuwun sewu. Upacara suka-suka parisuka menika mboten kedah mawi ropian-ropian remen-remen ingkang kliwat dhateng winates menika sampun ngantos. Amargi tumrap kula pangertosanipun ingkang bapa ing Soka 5, Gusti menika mboten remen
dateng titah ingkang remen-remen nanging kliwat saking wates-wates menika mboten remen. Cekap nguncupaken asta, ngrepekaken kidung suci mantram rahayu, konjuk ngersanipun Gusti menika tumrap kula sampun cekap. Mboten sisa mawi rupian-rupian. Wonten ing alun-alun dipun wontenaken pahargyan menapa kemawon ngantos bucal Prabeya ingkang nyuwun sewu mboten sekedhik cacahipun. Inggih. Langkung prayogi menawi menika dipun paringaken dhateng tiyang ingkang kekirangan. Upamanipun dhateng satunggiling waranda ingkang sampun kladuk sepuh, satunggiling bocah ingkang lolo mboten gadahi rama lan ibu. Menika dipun paringi Prabeya menika sampun mujudaken satunggiling ucap syukur ingkang langkung prayogi. Belungan ra cocok kan nek ana wong apik melu apik nek ora ana wong apik ya ming rubuh-rubuh gedang jebul ngestina menika kathah wong-wong sing lelamisan menika tumrap kula ngaten menika nggih sampun ngantos midhangetaken kongkang yang munyah ing kekeleng jernyatanipun menawi katipun bekalan dura menika nyata menika sae tumrap negari Ngastina. Matur sembah nuwun. Kakang Prabu Karna badhe paring damel napa? Yayi, kula nuwun sewu. Laraking pirembagan madyaning Datulya menika mboten saged kejawi namung babakan perjaipun para Pandhawa. Sak menika ngaten kemawon. Kula menika ngantos brebeg. Menawi kula menika midhangetaken sabdanipun para sepuh ingkang setunggal mesti akan Pandhawa sampun beja. Ingkang setunggal paring dawuh bab kesaenan, kesaenan katentreman. Kula nuwun sewu. Sakmenika kula badhe nyuwun priksa, jagat sampun kados mekaten menika anggenipun wados kesaenan wonten pundi? Anggenipun badhe wados katentreman wonten pundi? Kula kinten sampun boten wonten. Sakmenika sinten ingkang mentala inggih menika ingkang mukti? Nah, menika kula rada cacak. Ngaten kemawon, rasane dadak ngrembug babakan katentreman, babakan apik, babakan becik, babakan suci. Suci menika sampun boten wonten. Pejah sareng kalih semahipun. Suci menika sampun mboten wonten. Jagat menika sampun kebegan watak angkara budi candala. Lah kok sing ngrembug kasucen, ngrembug katentreman, ngrembug kesaenan menika luwun sewu, menika ngayawara. Mila Yayi. Menawi saking pangintenipun ing neraka ing awangga. Upami Pandhawa sampun pejah menika lakar kaleresan menika ing dipun jangka Paduka Yayi Prabu. Nanging menawi Pandhawa tasih gesang. Monggo, latri paring dawuh dhateng neraka ing awangga. Kula sagah mandhe gandewa mungkasi gesangipun para Pandhawa wonten ing wana Kamyaka Yayi. Sidhem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Kaprapan dening sang nalinda tama mangu-mangu-mangu nengi lerwu sing duka cipta berbudi mandana raras berbudi mandana raras ung Om. Tidhem madyaning pasewakan agung. Dadosaken tintrem swasana madyaning pasewakan. Dupi sakathahing para nayaka punggawa pinisepa sami monjo atrasanipun sanata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nadyan nganata Ngastina Prabu Duryudana kendel datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Kodeng sutane nggalih nalika semanten midhangen sabdanipun para sepuh nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujar waganten wardu jarwangaca nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping wuri kase banbun amu apa to kang dadi tarunane ora ana macan ngora kangge gajah mudha saka wandilan kejawi namung sawanipun sastu giling nalindra tratas sabrang ingkang wantun minggah datulaya mancat poncniti ngabiyantara mabuka susilastawa galiah galiah mangrembang para kawula kanca piyak-piyak ana dayo minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan
Sampun Bloso Jenar. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabdanipun para sepuh. Menika wonten satu milih Nalendra ingkang sowan wonten negari Ngastina. Tumuli katimbalana menapa wigatosipun dene kepareng sowan wonten negari Ngastina, Paman Bloso Jenar. Kasekecak wah anggenipun lenggah, nok-nok ngestaken dawuh. Kisana. Aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Sira iku Nalendra saka ngendi? Lan sapa jejuluke Kisana? Lho namit pasang Kalimantabe tinebene ngloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi paduka dangu dateng jasad kula. Estunipun paduka sampun nate pinanggih kalian kula namung kemawon dereng saged sak pejagung. Menawi paduka miji dateng sowanipun ing abdi kula menika wingking saking negari Trigarta. Mburi saka negara ing Trigarta. Nun. Wonten ingkang sudi mestani dateng kula, kula pun Prabu Susarman. Inggih Prabu Susarma. Prabu Susarman, ya Prabu Susarma. Kasinggihan. Lan kula mboten lepat menawi kula sampun ngabiyantara ngersanipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Pancen panjenenganing sun nalika Ngastina Prabu Duryudana. Lan apa wigatine dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Diweji. Ingkang sepisan ngaturaken raos bombong ingkang tanpa pepindhan. Dene kula saged sak pejagung kalian nata Ngastina Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih. Estunipun kula menika namung nyatakaken dhateng pekabaran ingkang sampun semebar warata. Sedaya samya ngundhangaken bilih gumelaring praja sak jagat menika mboten wonten ingkang agengipun ngungkuli negari Ngastina. Kumacel raos sing manahipun ing abdipun Susarman tumuli kula budhal wonten ing negari Ngastina. Sareng kula dumugi tapel wates negari Ngastina. Nyatanipun kondanging praja Ngastina menika mboten namung kandhek wonten ing pekabaran nanging jebul kababar dados kasunyatan. Buktinipun wiwit saka tapel wates minggahing parden manjing Karang Pradesan tumuli mlebet wonten ing kutha Gara negari Ngastina. Wah, mboten nginten. Menawi negari Ngastina menika negari ingkang kaluka, negari Ngastina menika negari ingkang majeng samukawisipun. Gesanging para kawula ketingal ayem tentrem rukun nir ing sambikala. Matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dene Prabu Susarman. Niti periksa marang kahanan negara Ngastina, sedaya kala wau namung kinarya mbuktekaken. Namung mugi dadosna ing kawulingan. Sakataing para kawula ingkang sami ngundhangaken negari ingkang jembar, negari ingkang luhur, negari ingkang agung, negari ingkang ageng piyambak menika negari Ngastina. Sawetawis kathah ingkang sami aben rembak. Sawetawis kathah ingkang sami aben rembak. Satemah kathah dados regejegan amargi sami gadahi kapitadosan piyambak-piyambak. Tegese piye? Ingkang setunggal ngendikaken negara sing jembar dewi menika negara Ngastina. Nanging wonten ugi ingkang setunggal nyatakaken negara ingkang wiyar peri piyambak menika negari Wirata. Negari ingkang wiyar piyambak menika negari Wirata. Wonten mriki menika tumuli tuwuh kekrentekaning raos kula anggen kula badhe mbuktekaken jernyatanipun kula menika sampun apal kaliyan negari Wirata. Nanging lho nun sewu sampun ngantos dados suwaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Nadan ingkang sekawit kula menika ngalembana wiyaring negari Ngastina. Nanging sareng katraju katanding kaliyan negari Wirata ngibaratipun dinga pilya. Tegesipun samukawis hiri-biriban. Tegesipun menika meh sami ya wiyare, ya gedhene, ya agung lan luhure menika antawisipun Ngastina lan Wirata menika meh sami. Mila sinuwun. Tumrap kula. Menawi kula menika dados Nalendra Ngastina, kula menika nggadahi gegayuhan lan kula menika nggadahi panjangka. Ora ana negara ingkang wani ngembari marang negara Ngastina. Lan kula badhe mbudidaya negari Ngastina menika dados negari ingkang ageng piyambak lan agung piyambak. Srananipun inggih menika mboten sanes kejawi namung bedah Wirata. Upami paduka Gusti kula ingkang sinau menika saged bedah negari Wirata. Menika dados kukupan lan jajahanipun negari Ngastina, tartemtu jagat menika nekseni ora ana negara ingkang jembar, ora ana negara ingkang agung lan luhur kejawi namung negari Ngastina.
mereka tuh merap kulo ngaten. Ternyata nih pun wonten pernah taning wong dadi ratu nalindro ingkang sampun senengkaken kaluhur mangre projo mereka dipun menangaken bedah negoro bondo ratu boyong putri mereka sampun sah mereka mboten wonten ingkang badhe mepalangi jer kewajibane notro mereka bedah negoro bondo ratu boyong putri milo menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun mereka sarujuk menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun mereka matuk kula kinten dinten sak mangke menapa mboten langkung prayogi menawi jengandika menika ambedah negari Wirata. Amargi negari Wirata menika kula nuwun sewu, sak mangke menika ibaratipun sima menika namung kerot tanpa untu. Tegesipun sampun mboten gadhah siung, amargi Senopati Wirata inggih menika patih kencaka rupa, rupa kenca lan raja mala ingkang dados bebeteng negari Wirata menika sampun sirna. Sampun sirna. Tegesipun Wirata sakmangke sampun boten gadhahi senopati tur dasare sing dadi ratu menika Prabu Durgandana ratu tuwek keklek mingkari ngenteni mati menika sinuwun kula kinten menawi paduka Gusti kula sanata menika kersa kumrembyah astanipun njangkahaken suku ngirit wadyabala bedah negari Wirata boten ngantos sak suruping surya mangke Wirata dados panguwasipun negari Ngastina. Ing mekaten paduka dados nalindra ingkang agung piyambak wonten ing jagat menika. Lha nyuwun pangapunten. Kula matur kados mekaten menika mboten namung ngudu suwanten lan kula mboten namung ngudu penemu tok, mboten. Namung menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun kersa ambedah negari Wirata, kula nyawisaken wadyabala. Kula nyawisaken wadyabala malah kula piyambak ingkang sagah madeg senopati. Kula ingkang badhe anggepok negari Wirata saking ajeng tumuli prajurit Ngastina anggepok negari Wirata saking wingking menawi ngajeng sampun kumrembyah menawi wingking sampun jumangkah Prabu Durgandana Prabu Matsopati mboten badhe saged lumajar wonten pundi kejawi namung badhe dados bandhanipun Ratu Ngastina paduka badhe anjayeng bawana ngukup negari Wirata sinuwun. Batur ya jagat pangestu ngoro mawan wonten dawuh pemanggih pun paman Plaza Jenar kados pundi wonten pemanggih kados mekaten saking Prabu Susarman kelah dalem menawi cara kula gathuk nggih kula matuk menika mujudaken satunggiling iga pertikel ingkang sae tur malih menawi paduka badhe munceraken asma paduka inggih kedah kados mekaten menika. Mulai ngatakan panjenengan cocok kalian memanggipun Prabu Susarman. Mboten cocok sabab menopo. Mulai ngatakan kula aturi damel layang penantang supados sak mangke tiang-tiang Wirata sami samapta ing gati sawi going diri. Kula nuwun sewu. Tiang gepuk perang menika mboten sa perlu nganggo layang penantang. Arep perang kok layang-layangan kaya wong jatuh cinta. Arep perang menika mboten sa layang-layangan. Teko mriko mboten samapta mriko mboten tata-tata digepuk perang. Tartemtu Wirata badhe kocar kacir mboten kanten-kantenan. Mboten paman inggih. Prabu Susarman wonten dawuh sinuwun. Apa kang dadi go pertikelmu bakal ndak sarujuki? Lho, menika saestu. Yo tenan. Alah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lajeng saenipun wadyabala dipun ketapaken benjang menapa? Sesuk ngenteni apa? Saiki luwih prayoga yen to budhal lumarapun ing negara Wirata. Ora usah nggunakake layang penantang tumuli Kanjeng Eyang Durgandana digepuk perang. Kanjeng Eyang dadi bandaning ratu Ngastina, aku dadi ratu sing gedhe, dadi ratu sing ora ana ngembari ana ing jagat. Mekaten sinuwun. Menawi prastawa dawuh paduka mekaten kelilan ana kula nyuwun pamit madhal pasilan. Ngetapaken sangganing para wadyabala, kula ngrumini lampah gepuk negari Wirata saking ajeng paduka kula tri enggal-enggal tata-tata samapta ing gati sawi going diri. Gepuk negari Wirata saking wingking. Yo Prabu Susarman sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
pandhita kang griyar wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngangat saping tawang. Oh. Susu angin ngendi nggone? Oh. Putu Prabu wonten dawuh. Satemene aku ya mathuk, aku ya cocok yen to suwijining nalindramana kudu wani ngelar jajahan. Ngambake wewengkon negara Ngastina sarana bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri. Panjen jroning perantaning praja ana ukara ingkang ratu diwenangake ya kuwi jajah utawa ngraman utawa bedah negara kasinggihan mekaten. Nanging uga ana pernatan ingkang ngandhakake yen ratu kepengin ngelar jajahan bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri kudu nggunakake layang penantang. Mula yen to Putu Prabu bakal bedah negara Wirata negarane Durgandana ndak sumanggakake kersane ngono aku manut. Nanging kudu nggunakake layang penantang. Tumrap kula mboten perlu. Yen ngono kowe nerak pacak nerajang pawaling pernatan praja. Ingkang dados nalindra menika Duryudana sing nyekel pernataning praja menika kula. Mila kula mboten badhe mawas menapa kula nerajang wawaler menapa mboten. Menawi kula nggunakaken layang penantang tartemtu Kanjeng Hyang Matswapati sampun samapta ing gati sawijining diri. Ya nek nganti Kurawa iso menang, nek kalah rak malah mirang-mirangke. Mila mboten sah ginakaken layang penantang. Yen nganti dicacat karo nalindra, nalindra liya kepiye kajengipun? Kula menika wis kulina dicacat. Dadi ora nggunakake layang penantang mboten. Yen ora nggunakake layang penantang monggo, aku ora apa-apa. Ning Bisma ora melu. Nuwun pamunten. Kanjeng Hyang menika wong salwangsul paring dawuh. Bisma kuwi putra Bumi Ngastina. Ngastina iki kelairane Bisma. Mula aku tresna karo negara Ngastina. Sakmenika kula jajah Wirata menika ing kula agengaken negarinipun sinten? Negaramu jari aku ming Ratu Wakil. Sak temene upama diglecah iki negaraku, iki bumi kelahiranku. Lah, sakmenika kula nyuwun pirsa. Kula badhe ngelar jajahan kinarya ngarumaken bumi kelahiranipun Kanjeng Hyang. Teko panjenengan mboten labuh labet dhateng bumi kelahiran. Menawi ngaten saged kula sebat anggen jeneng andika ngendikaaken Bisma kuwi putra Bumi Ngastina. Ngastina kuwi bumi kelahiranku, menika namung kandhek wonten ing pangucap mboten kababar dadi pakarti sedaya mboten wonten nyatanipun. Kosik, kosik, mboten kosik. Ya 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 wis ya. Ya aku tak melu. Aku tak melu ndak malah ora prayoga kedadian ning ngene. Nggonku melu iki mengko aku mung niti priksa kaya ngapa ta perangi putu-putuku Kurawa lan senopati Senopati Ngastina sing tok ndelke mau. Yen pancen mengko padha ketemper, aku nembe maju. Nanging yen to mengko kira-kira Kurawa wis bisa menang, aku tak seleh gegaman, aku tak nonton saka kereta wae. Wosipun Kanjeng Hyang Bidal menika sampun dados remen mraosing manah kula. Ya, aku mangkat Duryudana matur sembah nuwun. Bodono, wonten dawuh. Bidal wonten ing pabrangan. Aduh. Badan kula gemrebek nggih. Ketingalipun badhe masuk angin menika. Wis to, anggere jeneng dikon apa-apa kok mesti arep masuk angin. Nek ora kersa monggo ning sampeyan ora san dadak nampa bayar saka Ngastina. Lho, aja kaya ngono Repate. Wis tak anggen dawuh, Ger. Nggih, matur sembah nuwun Kakang Prabu Karna. Kula ing madeg Senopati, Yayi. Matur nuwun. Bawan wonten timbalan. Jawisna titian Gajah Kyai Pamuk. Kula piyambak ingkang badhe minangka dados cucu ing ajurit Bidal wonten negari Wirata. Inggih, ngestaken dawuh. Kartomarmo wonten timbalan ing dawuh budhal kang padha sibing ingsun kundur kedhaton Cawisna kadhangipun Kakang Parasata Kurawa kinan samapta ing gati sawijining diri. Tata-tata ngadepi peperangan ana ing negara Wirata. Ngestu wada dawuh paduka Paramadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gati ning pananggilan. Sanata asa kundur kedhaton jeluk sangking gambar kendhok napit gambaran gading kadherekaken sangganing Proban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samyang ngampil upacaraning Prabon. Kawis ngasake mandra tindak nyosi Naranata katingal gumebyar busanane. Ah!
Jagat Pangestu Ngoro wayah Bathara Jagat ingkang aran Salindri ingkang jarine abdine anakku si Utari iki apa kowe Nuna met pasang Kalimantapi tinepi dong ilodune dumawaing tawang towang mila mboten klentu kula ingkang abdi pun Salindri sinuwun Jagat Dewa Bathara wiladala
ing atase aku kuwi kagungan putra ya kuwi si Utari. Saka rumangsaku jagat iki wis tanpa timbang ayu-ayuning wong wadon kejaba mung anakku si Utari nanging aku jebul duwe abdi ingkang sulistya ing Warna. Mongko upama katandhingake kelawan anakku si Utari dijejerake karo si Utari mesine upama kowe kuwi bisa ngadi salira ngadi busana anakku wae kalah kelawan pasuryanmu. Mula ora jenengmu kaliyan to adiku sakarone kencaka rupa lan rupa kenca gandrung-gandrung nganti tekaning pati mergo dipateni kalawan bojomu kang asipat Gandarwa. Crita ingkang sumebar ana ing jagat Wirata mau apa pancen kepara nyata? Lakar kalersan mekaten sinuwun. Gusti kula patih kencaka rupa lan rupa kenca sedo krana pinerjaya dening semah kula ingkang wujud Gandarwa. Lah, yen wis ana aturmu ingkang kaya mengkono mau tegese kabeh kabar mau ora mung kandhek ana ing pekabaran nanging kababar dadi kasunyatan. Mula wis sak trepe wong kang luput tumrap negara luwe-luwe wani gawe patine nayaka utawa punggawa negara ing Wirata bakal nampa paukuman. Lan ngerti yo ora ana paukuman ingkang pantes mbok sandhang Salindri. Ora ana jamak lumrah ing ngatasé negara Wirata matrapi paukuman lawan bojomu ing sipat Gandarwa. Mongko donyane beda antaraning donya menungsa lan donya Gandarwa. Mula wektu dina iki ingkang dadi suliing bojomu kang kudu nampa pidana ya mung kowe Salindri. Mula nalika semana aku wis netepake yen to sira bakal dihukum pati ana ing negara Wirata. Nanging mergo saka penangise anakku si Utari ingkang nyuwunake pangapura kelawan sira Salindri, hukum pati ingkang bakal tumiba marang sira Salindri ndak longi sarta ndak entreng-entrengi. Waktu dina iki kowe kudu lunga. Kudu lunga saka negara ing Wirata lan ora kena nyrambah sabet sapon negara ing Wirata. Dina iki uga kowe nampa hukum tundung saka negara Wirata lan ora dikeparengake ketok ana ing tapel wates negara ing Wirata. Salindri. Punapa ta mira ingsun prihatin waspagong micil sudah tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnya. Sampun paduka dawaken ing ngabdi pun Salindri mboten badhe selak. Namung kula nuwun sewu sinuwun menapa dipun keparengaken kula nyuwun inah sawetawis wekdal. Kowe njaluk wektu. Inggih. Kanggo apa? Krana mugi dados ning kawuningan selamanipun kula gesang wonten ing Wirata kejawi suwita kelawan ingkang putra pun Gusti Ayu Tari. Kula menika ugi nggadahi samben sadhe lisah wangi. Monggo kathah rencang-rencang sabarakan kula ingkang sami numbas lisah wangi dhateng kula. Ewadene sedaya sedereng saged ambayar kanthi tuntas sinuwun mila nengga menawi sampun purna. Anggenipun sami nglunasi dhateng piutangipun menapa dipun keparengaken. Kula nyuwun wekdal sawetawis tunggal menapa kalih dinten jagat Iwo Pathoro. Ya.
yen kowe kuwi dudu abdining Si Utari mestine aku ora bakal paring ginah lawan Sira Salindri, nanging gandeng kowe kuwi abdining Utari, mongko Utari banget nggone tresna lawan Sira Salindri. Mula nggonmu njaluk wektu iki mau tak paringi wektu, nanging sedina gedine rong dina yen to aku isih sumurup marang pewujudanmu mapan ana ing negara Wirata, aja takon dosa. Yen to hukum tundung mau tak unggahake meneh dadi hukum pati. Ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya wis. Yen pancen kaya mengkono wis cukup nggone ingsun paring pangandikan lawan Sira Salindri. Kangko wonten timbalane ngadhawuh sinuwun. Sira jejere ping lurah pasar tansah tak caketake lenggah panusuwanmu marang ngersaning Sang Nata Prabu Durgandana. Ora kok sebab saka apa nanging nggone pinter olah sesukan dadu. Mongko sesukan dadu kuwi dadi pekaremane nalinduring Wirata Prabu Matswapati. Mula kangko gandeng nggonku paring dawuh kelawan Si Salindri iki mau paripurna, ayo padha seneng-seneng sesukan dadu lawan panjenenganing sun ladenana nggonku pengin olah sesukan dadu kangko. Sinuwun sesembahan kula. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdipun kangko tadah wadono. Mboten ateges kula badhe wantun handuwa dhateng kepareng paduka Gusti kula Sanata ing Wirata, namung nyatanipun sedaya sampun priksa bilih sesukan dadu menika dados laranganing negara, ugi sak mangke badhe nuwuhaken raos watak angkara budi candala. Menapa to sababipun dene kula wantun mekaten matur mekaten sinuwun. Sampun kathah inggih menika lupiya ingkang kelampah wonten satu giling nalindro ingkang namipun Prabu Nala miwah Dewi Damayanti. Menika ugi remen olah sesukan dadu wekasan negarinipun Kamprung. Sak bondo probyanipun ugi telas datan posisa wekasan Prabu Nala lan Dewi Damayanti gesang wonten ing telenging wana dados tiyang paporiman Ngulandara. Menika anggenipun remen olah sesukan dadu angka kalih wonten panunggalanipun nalindring amarta Prabu Puntadewa sak kadang kadean. Anggenipun kawon olah sukan dadu kaliyan para sata Kurawa wekasan kedah nglampahi paukuman kalih welas warsa setunggal warsa umpetan. Bebasanipun dados jalmawanan. Gesangipun tan prabeda kados dene titah ingkang mapan wonten ing wana wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mboten wonten ginanipun. Mila sinuwun menawi kepareng mboten ateges kula ngemotaken dhateng paduka Sang Nata, namung sedaya menika dados lupiya miwah kaca Benggala. Sampun ngantos paduka menika katarungkung ngreh olah sesukan dadu ing mekaten satemah paduka Gusti kula saged ameper mubal babaling kanepson. Nanging menawi paduka kereming olah sesukan dadu tan wandi mangke badhe ngrisak asma paduka agengipun badhe damel banger bacin nyipratirah letuh negari ing Wirata. Sinuwun Prabu Matswapati. Lah kok dadi malah kowe nyerwete kaya bedhe sampun mbok pategalan. Malah kowe gunemamu ndrewili kaya grojokan. Sing dadi ratu ning negara Wirata kuwi Matswapati Durgandana kuwi wong kang menang nepak bunbunane wong sak praja negara Wirata. Perkara aku arep seneng olah sesukan dadu, perkara aku arep seneng olah sesukan liyane, kuwi dadi pekarmaning Ratu ing Wirata. Kowe ora usah dadak mulang-muruk karo Ratu Wirata. Derajat meming lurah pasar, lah kok kowe wani matur akeh-akeh kelawan nalindring Wirata, Kangko. Unten timbalane ngadhawuh. Sepisan jiki kowe tak ngapura. Nanging ganep kaping pindho. Ojo kelakon dosa, aku bakal mentolo karo kita ilangi cagaing sinamu. Biak. Tenir Bito wonten timbalan ngadhaos sinuwun. Tanpa tinimbalan sowan ana ing ngarsaku napa gati apa? Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadah wadono. Nalika kula dejaki wonten tapel wates negari Wirata, mboten kanthi kanyono-nyono.
wonten barisanipun wadya bola ingkang sakal langkung kathah bebasan kadidian alun ingkang gegulungan. Sarang kula tamataken gendera ingkang dipun asta dening para wadya bola. Nitik genderanipun gendera saking Garing Trigarta, andhanipun marang Sang Prabu Susarman. Samya aluk nedhi ambedah negaring Wirata. Weh, latar jagat Dewa Badra, jagat Pangestu Ngkara. Wah, Susarman. Wong kang kaya kowe mesa durung kapok yen to wis dirang-irang ana negara Wirata. Pati, wonten timbalan. Siagakno wadya bala sak cukupe kanggo nambak laku ning prajurit Trigarta. Ora jangka wonten timbalan Kanjeng Rama tak tuding dadi pedananing laku. Lho niki ngestakaken dawuh. Yen Susarman ketok nyumbari kalawan wong atu amudur gandana kowe aja nganti maju musuh Sarman. Tak petukne dhewe kaya ngapa dadane ngratru Trigarta. Si ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Yo. Kowe isih tepung karo aku, Susarman, Ratu Trigarta. Yo. Isih awas kowe, tuwek isih awas meribatmu. Waning gecak perang negara Wirata pancen tak jarak. Ngibarate kowe ora duwe senopati, ora duwe kekuatan. Kekuatanmu wis lumpuh mergo patine Kencana Rupa lan rupa Kencana Rajamala. Negaramu moncer digdaya ki mbiyen isih sugenge pati Kencana Rupa rupa Kencana. Ning saiki senopatimu wis ora ana. Ngibarate kowe kerot sing tanpa untu. Kowe singa sing wis sompong ora duwe siung. Dina iki negaramu arta bedah. Kowe arta bondo, anakmu tari arta prawoso sak lega-legane atiku. Ayo sambat to. Digdaya ngikel jagat kowe ora bakal menang karo Susarman. Nadyan kowe digdaya nanging kekuatanmu ragamu wis kendho, wis tuwek, napasmu wis cekak. Saiki kepikut dening Prabu Susarman. Susarmo. Ayo, aja mbok idak kaya ngene iki. Nek pancen kowe wani tenan culno, adu atos sing balung kleting kulit. Ungalno dadamu ndi dodo nyododo. Rasa kokean bunem tanpa guna. Wong perang iki sing digoleki menang. Kowe kelingan. Biyen nalika aku kalah karo patihmu loro kae aku ndok irang-irang mbok isin-isin. Nganti kawula sak wirata kabeh apal karo raiku. Nggonku isin wis ora kurang-kurang. Dina iki dadi pancatan nggonku ngudi tuwuh males loro wirang-wirange ngrasaku nalika semono. Kowe arep tak gawe isin ning ngareping kawulamu. Kowe arep tak bondo tak talekke kereta, keretane tak ubengke alun-alun negara ing Wirada. Men kawulamu padha mlumpuk, men kawulamu padha ngerti, nek ngayom karo ratu sing ngringkeh, ratu ora duwe kekuatan, modar kowe durkandel. Aduh mati ya. Ora iso nglawat kowe. Bondo tanganmu sikilmu tak bondo kabeh tak talekke kreta.
aku yang bakal ngusir kata ubeng ke keraton ora lego yang gue durung disurai dereng kamu lamu wedol kali. Saking gambiraning manah Sang Prabu Susarman mulat noto ing wirata Prabu Durgantono wis datan gadahi kekiatan saya madhep mantep nggih nyo arsa mirang-mirang kenalin dening wirata ucap kacaritana kang semanten datan meroh sangkan paraning bilai ketap-ketap ing akasa Sang Balawa nggih nyo sampun matek aji Bandung Bondowoso anget jloki Prabu Susarman sak kretane nalindrane mati kretane remuk dadi sewalang-walang. Ayo sambato we masuk pati ora bakal macak mesti bakal tekaning pati. Aku jane wani perang ora. Kenging menapa Paduka paring dawuh mekaten. Aku dadi kusir tok sasmitani tok kon nggokke kereta kok mlebu alas. Karepmu piye? Raden. Kula atur mirsani nginggil menika. Sak nginggiling wreksa ageng randu alas. Iya. Putih-putih sing cemantel kae. Inggih. Kaya apa ora nul. Menawi kersa monggo Raden kula aturi mendhet. Ingeng wonten nginggil randu alas menika. Kusik to, kusik. Kowe iki aja banget-banget to. Aku ki anak ratu kok kon penekan ki piye? Kersa menapa mboten? Menawi mboten kersa, kula nyuwun pangapunten. Teges panjenengan mboten netepi dhateng jiwaning kusir, monggo kula senopati, monggo kula aturi mendhet. Pranala. Aku ning kraton ki disembah-sembah wong pirang-pirang. Ning kene mung dadi kusir sedelo kok kon menek uwit ki anggap piye? Kersa menapa mboten? Menawi mboten kersa nggih mboten menapa-menapa ya tak peneke tak jupuke putih-putih kae. Barang tak buka kok wujudnya kok pirang-pirang iki kok ana bal barang iki ngopo iki. Semene iki wis cukup inggih. Ora, Kusik. Iki aku kok cubriya karo kowe. Cubriya kados pundi? Apa kowe nyolong? Nyolong pusaka? Mboten, Raden. Lah kok ora? Monggo pusaka-pusaka iki barang tak buka. Wah. Sajake pusaka sing ampuh-ampuh. Inggih. Ana keris ing ngemurup kaya geni menika Kiai Pulang Geni. Ana wujuding panah sing cucuke embane kaya sirahing manuk menika Hardo Dedali. Hardo Dedali inggih. Ana panah sing pucuke kaya mawa murup menika Brama Warastra. Wedian. Ana panah sing bedare kaya wulan tumanggal menika Kiai Pasopati. Ora Kusik. Aku ora pangling sing tak sebut ki mau kabeh pusakane putuku Janaka. Saderengipun Raden Janaka menika sedo. Pusaka menika dipun paringaken dhateng kula Raden. Apa iya? Inggih saestu. Engko ku gek nyolong gone Janaka.
Iya, malah-malah menopo Raden menawi dipun parangaken kula badhe waloka. Lho kok piye? Estunipun Raden Janaka menika dereng sedo. Lho, putuku Janaka durung mati, dereng. Mongko kabar putuku Pandhawa mati ana ing telenging wana Kamyaka. Lah kok dadi kowe iso matur yen durung mati? Lah saiki putuku Janaka nendi? Samenika Raden Janaka mapan wonten ing dusun Naduarep. Piye? Mapan ing dusun Naduarep inggih. Kuwi wewengkon ngendi? Wewengkon desa sak Pejagung. Wewengkon desa sak Pejagung inggih. Kuwi kabupaten ngendi Bantul to, Dul? Sanes kabupaten ngendi? Kabupaten Caturnetra. Kabupaten Caturnetra. Dusun Naduarep, desa sak Pejagung, Kabupaten Caturnetra. Kasinggihan mekaten. Eyang Utara. Menapa paduka supe kan keng wayah eyang? Lah ra tenan to, Janaka kowe. Oh, putuku nggih. Wah, Janaka. Kowe perang karo aku tok antem pisan we. Otot bebayuku kaya lumpuh. Janaka. Mula kowe nglakokke kereta perang kok trampile ora jamak-jamak. Saka persneleng siji mlebu persneleng loro. Ampuhe kok ora jamak-jamak. Jebul. Jebul putuku Janaka. Nggih Kanjeng Eyang. Namung kula suwun mangke menawi wonten ing kendangu tetep kula menika werhat nola krana kantun sakuruping damar sakumuring jagung anggen kula sesinglon wonten negaring Wirata mangke menawi sampun purna hukumanipun para Pandhawa monggahipun badhe mestani namung sawetawis wekdal kula aturi ndangu werhat nola yo kados pundi yang menapa sampun kumandel penggali paduka majeng ana ing pabaratan ayo tak kusiri Werhat nola. Set pindho kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone ladal wala nganti akeh banget perjurit Ngastina sing padha melu ngepuk perang negoring Wirata ya kaya ngapa tak sawangi jogete putu-putuku Kurawa ngene bakal ngalahake wong Wirata kaya ngapa. Lah kok iki aneh temen. Ing atase ana jemparing kok kaya ngaturake sembah kelawan Bisma. Oh lah dalah wong wilahing Mastunama sidam sekaring bawono langking ya. Ora pangling ora ana ingkang bisa tumindak kaya ngene kejaba amung ya. Ya wis rahayu. Rahayune sekala putu-putu pun ing negara Wirata kaya ngger. Ma
mana jenggot kuwi gondrong kok dadi iso ilang kaya dikerok. Ora ana wong sing ngedolke panah kok iso ngerok jenggot. Kejaba omong ya. Matur nuwun ya Ngger, anakku siswa cabaku syukur. Syukur Ngger yen to kowe isih padha sugeng ngapali purna negara Wirada ya Ngger. Ono jemparing kok bantering nganti ora kasat meripat. Kena mengkutaku meh wae jiglok mengkutaku wae lah dal. Iya. Yayi. Tanteni wayang ning mangsa kala yayi pun kakang tak bali dhisik ana ing Awangga Arjuna. Kanjeng langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung i jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara Tara wonten dawuh sin ora sangka wonten timbalan marem-marem ing wong tuwa yen ta weruh kahanan ingkang dumadi ning Prajing Wirata Negara Trigarta ingkang kekuatane persasat Wirata ora bisa ngatasi nanging tinemune bareng pun Rama ingkang kecekel dening mungsuh kadang Musiseta ingkang bisa maluyakake kelawan ramaming Wirata. Wadyabala saka Nagara Ngastina ingkang bakal nglimpe saka mburi bubar mawut diterjang dening anakku si Utara. Aladalah. Anak Hanung Anindita bocah mursid iso mikul durung mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap kababaro dadi pakarti. Ya kaya ngene iki nggir sing jeneng iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Wirata iki kabeh bakale cagak tuake supaya isi jejeg adeking negara Wirata ya mung saka anak-anakku ingkang panyata sentosa otot bebayune. Ora Jangka Utara Seta ingkang bakal dadi cagat wae ing negara ing Wirata. Pangiraku pamapun Rama Kulengser keprabon ora ana ingkang bakal wani mbebeda sarta anjungking kawibawan negara ing Wirata. Merga para satriya-satriya anak-anak kuwi ngracak-racak padha dibya sura sekti kalintang jayaning perang. Tinemune Wirata bakal tentrem. Ora Jangka wonten timbalan Tara wonten timbalan sarta kadangmu sing tuwa seta ora katon nanging tak keparangake nyuwun apa bakal pun Rama paringake tandha bebungahing pun Rama marang sira Atmajaku sing bisa ngisas angkara murka sing bakal jungkeng kawibawaning ratu ing Wirata. Ngunamit pasang Kalimantabi inebina ing ladune dumawaing tawang tuwang sinuwun samun ngantos paduka sak mangke dipun surai dening para kawula sak negari Wirata krana klentu anggen paduka paring dawuh Seta kanggo wonten dawuh kowe iki ming lurah pasar iki rembuganing piyai-piyai iki rembuganing para luhur ora sandadak kowe nyambung rembug
namung badhe ngresaken dhateng lelampahan ingkang kelampah. Bener ke piye? Nuwun sewu ingkang saged maluyakaken Gusti kula ing wirata saking regemanipun Prabu Susarman. Menika sanes kok ingkang putra Raden Seta, nanging menika gandarwa semaipun pun Salindri nggih menika pun Balawa. Wondene ingkang saged ngunduraken mungsuh saking negaring Stina menika sanes ingkang putra pun Utara, Raden Utara. Nanging kula nuwun sewu menika Abdi Langentaya juru joget negaring Wirata inggih menika pun Merhatnala. Menika kasunyatanipun sinuwun. Menungso ratakanan panuksmaning jajalan sukertaning bawana iblis kowe kangko. Kowe ngerti to aku ki Nalendra Wirata. Sapa sa sing wani karo Narendra Wirata Prabu Durgandana? Sanegara Wirata kene ora ana ingkang wani lawan Ratu Matsuwapati kejaba amung cangkeme lurah pasar ing Terweteh. Lah kok dadi kowe benerke Ratu Wirata? Kowe benerke Ratu Wirata kowe nyias karo anak-anake Durgandana, mbok anggap Seta ora wani perang, mbok anggap Utara kuwi satriya ingkang ora wani maju ning babaratan. Saiki aku tak takon karo kowe, sirmu piye? Karepmu piye? Kowe arep mirang-mirang ke Ratu Wirata ya. Kowe arep ngisin-isin ke Ratu Wirata. Sinuwun, menapa ing kula aturaken menika namung dasar kasunyatan. Kula mboten badhe menapa-menapa sinuwun. Estu, monggo kula atur nyuwun priksa dhateng para kawula. Kasunyatanipun lampahanipun kados mekaten. Ora usah guneman. Ora usah guneman. Menungsa ora tatanan. Menapa ing kula aturaken menika dapur kasunyatan. Kangko, wonten dawuh. Kowe ora takon guneman. Nggih. Namung kula nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten sinuwun ngemutaken dhateng jengandika. Kowe ora takon guneman. Kula namung leresaken iblis tapuk paidon raimu kowe. Koter. Sora tatanan karo mari jajalan. Kowe iki mung lurah pasar, kowe iki mung kawula cilik. Lah kok ngandani karo Ratu Wirata? Iblis kowe. Lho, Salindri. Kowe takon minggat saka negara Wirata. Kok seprene durung lunga saka negara Wirata. Malah kowe mlayu nadai getihe wong papa Riman Kulandara sing jeneng Kangko. Aja mbok tadai. Mutah getihe Kangko ning jlambrah dimen. Modar sisan nang kene. Salindri. Wonten dawuh sinuwun. Angga. Wonten dawuh sinuwun. Ayo minggat. Minggat. Ora wangun kowe kere munggah ning dature negara Wirata. Minggat ora. Ora minggat tak keprok dampar dasmu kowe, Pak. Oh. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Ora iki. Kowe ngapa Utara? Inggih. Inggih stunipun namung badhe ngresaken dhateng lampahan ingkang kelampah. Bener ke piye? Ora sambok tangisi. Nadyan kaya adi cinaket dening panjenenganipun Rama, nanging yen to kelakuane kaya ngono wis pantes entuk pidana kaya ngono. Inggih. Namung nyuwun pangapunten. Mangke menawi kula munjuk atur menapa Rama mboten getun penggalipun kowe arep matur apa? Menapa ingkang dipun aturaken kaliyan pun Kangko lurah pasar menika kala wau saestu kasunyatan. Nyatanipun ingkang saged munduraken mengsah saking negari Ngastina saking wingking nggih menika pun Werhatnala. Malah mugi andhatosna ing kawuningan ingkang putra pun Utara malah namung kadhapuk dados kusir. Jernyatanipun kasaktenipun ingkang putra pun Utara kawon kan Werhatnala. Sik kowe aja ngawu gawar ngawur. Sapa to sing iso ngungkuli kasaktening putra Wirata sapa? Lah kok dadi ditandingi karo Abdi Langentaya, Abdi Joget Werhatnala. Mugi dadosna ing kawuningan. Mboten salamakipun Abdi Langentaya Werhatnala menika nyata wayah paduka pun Arjuna.
Wontene kangka menika wayah paduka pun Puntadewa, Salindri menika wayah paduka pun Drupadi. Piye kuwi mau? Piye kuwi mau? Ingkang Mrahatnala menika wayah paduka pun Janaka, kangka menika Puntadewa, Salindri menika pun Drupadi. Pah, duh, mati aku. Aduh, adikku. Piye aku Utara unten dawuh Rama. Piye aku wong tuwa tuwas pupuk Brabas ora weruh marang kasunyatan. Wis kelakon kaya ngene kowe lagi matur. Wis kelakon kaya ngene kowe lagi matur. Kangko Salindri aku njaluk ngapura ya Den. Kangko kowe aja lunga kangko. Pendowo, Pendowo. Puntadewa, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang Drupadi. Kula wonten dawuh Eyang Werkudara. Iye. Arjuna, kula wonten dawuh. Nek kula sedewa, iya wonten dawuh Eyang. Iya wonten dawuh Eyang. Upama aku kudu ngaturake luput tak kira iso sak traju lan sak bobot aku iso nyaur keluputanku yen tombok tugel janggane ngratu ing Wirata. Unta aku njaluk ngapura ya cah bagus mboten dados menapa Kanjeng Eyang malah kula ingkang ngaturaken panuwun dene paduka sampun ngayomi dhateng Pandhawa ngantos pundhating lelampan menika saengga samangke Pandhawa sampeget kempal gangsal cacahipun malih. Nggih Kanjeng Eyang sampun ngantos dipun penggalih ning aku kleru. Aku luput. Aku tak sia karo kangko ingkang pranyata kuwi Puntadewa putuku. Aku tak sia karo Salindri ingkang pranyata kuwi Drupadi putri saka ing Pancala. Aku ora melu karo Balawa ingkang satenane kuwi Werkudara. Sarto aku ora percaya karo Sirihatnala ingkang saktenane kuwi Arjuna. Keluputan ingkang matumpuk-tumpuk. Iki aku kudu ngaturake apa? Aku kudu ngaturake apa marang kowe kabeh Pandhawa? Iki malah Kakang Semar. Nggih. Kowe yo melu singidan. Kula dados bakul mbaku. Setahun, setahun. Laris ora blas mboten payu. Wong kula campur sepet. Golek buati kok bangeten. Lho, iki ponokawan. Nggih, sinuwun ing Wirata kula pun ing abdi punala Gareng. Wilah, Gareng yo dadi
sesinglon setahun nggih. Dadi apa? Tukang parkir. Using neng pasar lurahe Kangko kae parkire kowe. Nggih. Sing nganggo ubet-ubetan nggon sirah kae. Nggih. Supaya mboten ketara kaya nganggo kacamata ireng hakirone, kirone. Kirone niku ora iso diapusi. Lah petruk dadi apa? Wis rabutan sinuwun mripun melih wong jenenge nderekke Pandhawa ndelik sesinglon setahun kok. Lah Bagong apa ya melu? Melu sinuwun. Weh lah setahun dadi apa? Copet. Pengestunipun kecekel ping pinten-pinten. Ora iso mlayu kok nyopet ya terus. Wis rapopo sing penting ora ketara. Gus. Niki kula dados wakiling para Pandhawa, Den. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Ndara Matswapati sampun ngayomi dhateng para Pandhawa setunggal taun. Saengga Pandhawa sampun pun datangipun nglampahi paukuman 12 taun wonten ing Wana Kamyaka setunggal taun numpetan. Yo, yo mengrasaku bingung. Aku kudu ngaturake apa lawan Pandhawa? Pandhawa mboten nyuwun lintun napa-napa. Pandhawa pun srumangsa diayomi niki wis seneng, wis seneng. Mboten ajeng pripun-pripun lan mboten ajeng gadahi raos gething kali sampeyan lan mboten gadahi raos. Ndara-ndara kula Pandhawane rumaos dipun sia-sia kali sampeyan mboten gadahi raos kados mekaten. Yo, yo Kakang Semar aku percaya kelawan gunemamu. Mergo kowe pamong ing Pandhawa nggih. Yo mung aku sumpah ngrepening Kakang Semar lan disendhering Pandhawa kabeh. Sesuk upama Pandhawa duwe niat njaluk negara Ngastina lan Kurupati Cukeng kepingin tetep dadi ning peperangan. Punto Werkudara Janaka aja ning kang madeg senopati yen durung ngentek jago jago Wirata. Bawa sing apik. Sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong iki wong tipis ah? Aku nek mung bangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Ah, tak tentrem dusunku. Mrene gareng kuwi dusune sanggon-gon canom-nom, doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo canom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwake negara.
sing sepo-sep apa iki lindu apa ya? Oh sinoman do ngedum. Ameh mlaku kok do dindlok-dloke. Ngeget-geti wong nyam. Sapa-sapa dilalak ora. Ngono, cagak tua ing negara. Mula kepinterane canom iki dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Ning nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplung ke awake dhewe ning jurangking kasangsaran. Luwe-luwe nek kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cili-cili male mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Kuwi senengane ngarani wong sak pinake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ha ora bae aku ora tau ngekeki yo. Apa Pak narkoba. Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ngono tembunge. Nyoba-nyoba nek wis ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh, bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni mari kae mesti sing nganggo wis terpercaya ora. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora matuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do nggunakke. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli, kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat. Lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki? Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Kae ora Seno, kowe iki jenenge kudu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya, Tur. Iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ya ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora meng oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora meng padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho, Ning. Ana apa? Oknum, aku ngandake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan. Nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan. Ora ngetok palu dihukum sing okeh sogok. Hukumane mung 2 sasi 3 sasi. Bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara esuk kan bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki, Pak. Arep aku duka ning apa jeneng iki? Apa truk? Aung. Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur. Nah, struktur. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik, Gong. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP dijaluki duit ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirungokke ape-ape kok gleceh. Pak. Sing kan dirembug ya, Pak. Dicupet semene le padha ngudara sa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat apa, Gong? Hah? Apa nggonamu iki sumur bapak teko gareng teko aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulur ki warek sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ha ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dinggo. Pahit. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku. Bojoku ki malunga ya, Pak. Nang ndi? Mbah. Bar tak unekke minggat kono. Ngono lunga to. Ha wong kon minggat kok ora lunga iki piye? Ngono. Hah, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku dhek manut jumah kae prihatin, Pak. Prihatin? Heeh.
Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat Kliwon. Heeh. Aku sedina Kamis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ayo. Ora mangan apa-apa kok kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Dek. Ayo. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Heeh. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya. Waduh, saiki nek mangan bengi bareng wae. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhewe ning mburi. Oh, lek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku kuwi nek mamah maem kuwi suwe terus. Oh, ha untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang ta. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mama ngiwa rung lembut, mama nengen rung lembut, mama ngiwa rung lembut. Ndentane dombene, aku jijik. Wo. Heeh. Terus aku terus lunga. Golek sendang. Weh. Adus nang sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndekem nang pojokan tok sing nang isor wit ringe. Dul desa ana ngadem bele lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing ngisor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wah, mula kok kecinge ora jamak-jamak. Udu sendang ta, Pak? Udu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Weh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa nyono-nyonoi. Terus tiba-tiba ki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang. Ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ki ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teko." Mbah, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun apa? Maksudnya piye? Aku iki muni ulun sing teko. Engko gek tepungamu. Sapa e? Ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapto, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Marang jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yen kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok sarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu diponirmala. Mir, Pak, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu diponirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono kowe. Esok utuh-utu bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem sengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gad werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Weh. Pindah toko buah tak takone ora ana berapa jambu diponir malah ya ora ana. Anane mung jambu dersana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira kaya ngene. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan ya wedi. Asli tenan. Ora ana jambu diponirmala. Nah, aku arep nyuwun preso karo bapak. Nek bapak ki pancen preso. Bapak ki pancen paham. Jare bapak ki biyen dewa, mbuh nyata mbuh ora, ha ta? Iya, biyen biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Ha kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere?
Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trimo mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Walah, Bathara dosen. Udu. Bathara ketua kejurusan. Ora. Rektor. Udu. Dokter. Udu. Aku sang Hyang Ismaya. Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kena wae mbiyen kok sak trorak urip nang kayangane ngapa? Kok malah nang kene? Nang jagat. Angger esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan dindi. Sing wigati kowe takon karo aku to, pelem pertangga jiwa. Jambu Dipanirmala kuwi papane ora nang donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane pelem pertangga jiwa karo jambu Dipanirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis iso njaluk pelem pertangga jiwa karo jambu Dipanirmala. Waduh. Papane nang kayangan. Kayangan Suralaya. Wel. Ketemu Cak Marlis. Lho. Ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wo. Budhek ora. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Wedian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh pewangunan sing gumandul tanpa cendelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa cendelan iki. Wis kelet-ket biyen. Apa kuwi sing diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Aduh duwe, ha iso ora. Gumandul tanpa cendelan. Asli iki kuwi ora dipeniteni. Ora dilem. Ken biyen yo nang kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki, Bagong iki jane edan ora yo. Ayo mbuh, karo bapak rung tau dipresake kok yo. Omongane iki waton ting clebung ora. Kayangan iki gumandul tanpa cendelan. Oh iya, paham aku. Nang dhuwur ta kuwi? Heeh. Nek aku nang ngisor. Ayo. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana, Kasina, Indra. Kayangan Warkop ngeprok raimu iki kok ya. Kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk pertangga jiwa, jambu Dipanirmala. Kowe munggah neng kayangan Bagong. Andra ingkang puspita. Kasilereng asamirana. Amre. Tutuk sirae. Sekar maya ku ngas kan danyorun modar lali ya. Ayo kowe. Apa itu cakapane? Maweh raras. Renane ndriya. Suluh kok karo ngentut.
kaedan kan. Ing. Nek guyu-guyu mar. Rasa diampet. Aku lucu toh, Pak? Wis, Bu. Kene main tak dolani ngene. Gawe senenge wong tuwa iki ngibadah. Bakal entuk pahala. Ha iya. Engko iki ora tau suluke kok suluk. Mboyo suluk sing apik. Sulukku ya ngene iki. Iya. Ngopo kowe kok dur nglumpruk ning ngarepe Semar? Sing ngerti kayangan menika bapak. Sing papal dak. Bojoku tak kon nyemprot. Ben ikine do ilang kok ya ora disemprot to jan wis. Nganti walang mlebu cangkem barang. Sing ngertos kayangan, sing ngerti dalan anjok enten kayangan menika namung bapak Semar. Bapak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng, Pak. Kula nyuwun bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh pelem bertangga jiwa jambu diponirmala. Nek bapak kersa kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek bapak mboten kersa niku jam tangane balik ke kula. Wih, oh menehi jam tangan ro bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut Alexander Christine Hakim nganti raimu kok piye? Rang kowe ngapa dingluk-dingluk ngantuk apa? Ora. Arang yo. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Anengo, ananging. Ananging nek bapak mboten kersa loh, gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas, malang-malang putung. Mesti kula entekke. Oh iya, tata basa kowe ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero, beteng sing kandel. Aura sudi ngaku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak nembungke pelem apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semau. Diponirmala. Diponirmala kula ora trima. Aladene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak iki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso nggayoke pelem pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timun mungkok jaga imbo. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing-sing wigati tak jak rembukan iki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arek kakon dadi seksi, aning mripatmu kira neksane ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene terus malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta iki.
Petra ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Ayo men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli, tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu, Mas. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambol, jup langsung tanpa nganggo petungan ya rumahsane anggepe. Eh, kusik to nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Sidem jroning pasewakan wadyagung tanpa sabawa. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrembak ing wadya. Kurdo kura reka kiri kiri pronanggono magawya gelari rawang-wang. Om jroning kendel parandene nalika semanten iki ora seman Badrana ya amangsah semedi maladining nalika semanten ten ana ing pinindeng kejawi amung rawipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka cumlorot saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun manik maya ya Sang Hyang Bathara Guru karo kagiat kang samya mulat. Thank you.
alon toto trap silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kali pisan yang nganti koma kawiyo pronto yang nganti koma kawiyo pronto Toro guru Padurarjo sak pratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana pono kawan meniki sangat anggen kalu ndadosaken jimat paripih kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng rayipun Manikmaya keparenga kula cemadung dawuh Kakang Ngayantaka wonten menapa Kakang blegegeku gek sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya nggih mboten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Heh, iki mung mergo ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kelawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa, Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning mergo ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan lawan kowe tumuli kowe ndak rawuhaken ing Karang Kadempel menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng sowanipun ingkang rayipun Manikmaya ana dewa ingkang wis menehi sasmita lawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondhoke anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedhaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala iya mula guru gandeng aku iki ya duwe kayangan ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk lilaning atimu. Kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala ora ketang mung siji. Dinggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong gone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Pono kawan Bagong dalem apa pancen mengkuni dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekanten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cemadong dawuh,
kados pundi pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane, Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji, titahing Ubathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanono liya kejaba mung wong atua kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun jaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita, wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun. Pono kawan Bagong, yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pono kawan Bagong. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe Netra kocak ngundarandir hidupnya mangolon coko wadanani rombranang ing hong. Dados kula dipun paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono, Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita apa kawan Bagong. Piye Pak, wis nek pancen kuwi syaraté aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepundhen utawa para dewa ya kuwi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasah. Rasah Pak, rasah bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak iki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah aja. Aja tata krama karo Bathara Guru, bapak kuwi luwih tuwa. Nek ana tantri maneh Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Plemertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala? Heeh. Lah iki wis tak jalukke wis kelakon wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun nek upama dijoli batange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk. Lah ngopo ya? Wah aku jan kloro-loro terus kakange kok diar digatekke batang arep ijol bapak iki anggepe wong menungso ra tatenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing ape? Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek pukulan tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngikhlasake. Ewa semanten paduka pukulun boten kepareng maringaken Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampean boten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Plemertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampean duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Plemertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak.
martabak. Kowe nanti martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean boten sakoke lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pemertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, ala dene kula disebut X narapidana. Amin sebut ning narapidana banggane ora jamak. Ajake penusukan e, penusukan-penusukan apa? Nyepelekke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin niku ora trima. Sumpah. Ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau nglulusake siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapat. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa muridne do tampa rapat are do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong, iki dewaning para dewa. Ora wedi aku. Aku iki gendone para gendro. Nameng ditandingi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapakne? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho. Lah diwasmuni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata iki kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah ngobong karang anu niki papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu mbok uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Duku yang para dukuh ya aku. Nemeng umat dewa yang para dewa itu ngopo? Iki duku yang para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak karang kadembel. Ya pak. Mangsane. Are ngopo karo rakyatku? Wong sing tanpa dosa. Asane kita wale. Dewa macam apa kau begi? Karena guys sengsara neng para kamu lo. Jare dewa. Jare kiki menungsa iki. Tumitah nyembah para dewa, berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ha, weh mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar harapan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kandhane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kaya terus. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon gak jawab. Sadurunge sampean ngobong, pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane iki kok. Wis. Rumahsaku suara kaya ming nang kontrol tok iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak simakke to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawean les malang-malang tak putung. Kawula kula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kenging pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuat kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba.
Bathara Guru sinambi sosialisasi KB. Ha. Kok sosialisasi KB piye? Medhun njaba supaya ora. Endah. Oh, celeng tenan kocak. Dewa kok dak jok among omongan kaya ngono. Orang memang tuh jopo. Nek kula tau tuku pil, pil tak doko sanggon-gon. Pil tak tali pite, pite itu orang ngendok. Lah. Orang ada sanggut paute kok sampe naik dewe. Kuiki dagelan, kudune lima tuh kok goro-goro. Oh iya iya. Saiki orang gayeng ya, orang gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe gong anakmu piro, kowe mamu mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku kok Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablas rene omong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba, mang medal se. Mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel.